Magadir gak percaya. Aku dhewe yo wedi kok. Ayu gane Magadir dolen rene oleh telung dino tak odot gedhe semene. Iso kabur iki. Iso ngomong kabur lho. Lagu apa sih lagu religi? Kreatif lagu religi. Religi. Ono tangis ngelayu-ngelayu. Tangis rondo. Atine bingung. Rondo sing di rapi wayo. Sak bendalu gak tau diuli. Ditumpak iya rang-arang. Hei, kata bukan sokol mundur. Ojo ditumpak iya rang, ditumpak ne anjang-anjang. Lah mati wong ini Indonesia urip kok. Kalau besok dilanjut supir-supir ini. Terus mi mau? Niki kula damel lagu karangan kula dhewe. Improvisasi tanpa tanpa musik. Pakai akapela. Oh, akapela. Oke. Tak bagi. Kendang, aku kendang. Cuk melodi. Akapela, sing nyanyi iki. Oh, berarti kacong ya. Lagune sida kawin. Duh. Loh, niki sing retong nggih. Sakarang dhewe kawar niki. Asli niki lagune. Asli sida kawin. Nggih, asli garap kendang. Melodi niki. Terus tak tunduk oi karo aku wis tesis kau kawin tok atole tengole tunduk karo tengole tengole temen tak tunduk tak tunduk baru lagi rumah berita hati nane opo kowe tekan nengok tua jangan tunggu
Dimana satu dek malu memilu aku ingat konang waktu waktu tak tidur mantan sekiramu aku jadi kalangan itu sakit terus ayo mata tino wong tak tunggu mata tino aku coba saiki berarti Mas Tawarto sing nabui Mas Rosso karo siji ne meneng cangkeme Tawarto cangkemku tuntung tuntung retak tuntung ayo Mbak ngembak Mbak Robo ngontek tak tuntung terus tak tuntung lah nang ngadang nggih.